Dibun pun adicara ingkang terakhir inggi punika inti pun apa dene hasana beserta doa nipun pun ingkang bade dipun wekdal waktal sabdoakan dumateng panjang pun bapak kiai Haji Solihun sangking tegalrejo magelang mageleng drumatang panjang pun bapak kiai Haji Solihun waktan wamahalan tafaddul Assalamualaikum ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. جعلنا الله واياكم من العائدين والفائزين والمقبولين والمغفورين. وأدخلنا في زمرة المتقين أما بعد. tal mukarramin boro Alim Boro Kyai Linangkung dumateng panjenenganipun Simbah Kyai Haji Abdul Mufti ingkang satuhu Kawlo taalzimi Kawlo Deki Para Alim Boro Kyai Lintu. Engkang somorawuh wonten menikom majlis, engkang boten waket Kaula sebat asmo setunggal soho setunggalipun, engkang satu hu kaulo Sesepuh bini sepuh adalah kasubuan, Linangkung, nangkung rumah teng pun pejabat pemerintahan tingkat muspika kecamatan Mirit, engkang satu hu hormati. jamiah santri mirid dan bonorowo samudaya ingkang kaula bangga akan beten kasuben dumateng hadiri nawal hadirat tamu undangan masyarakat desa mirid menikah rahimakumullah Alhamdulillah kita unjakan rawas puji syukur di matang Allah Subhanahu wa taala awit bebaringi pun rahmat taufik hidayah soho ya yahibun kadite wonten saat wekdal menika kita kata ketirakan waget pepanggian wonten menika majelis kanti ginanjar kawilujengan Mugiyo pepanggian wonten saat menikot tansah binaringan ridolan lan rahmatipun gusti Allah sehingga kita waket gayuh kawilu jengan awit dunyo dumukim binjang wonten akhiratipun amin Allahumma Salawat soho salam mukitan katur dumatung junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Nabi engkang kita panjenan sedoyo antu-antu menggah syafaatipun linangkung syafaatil uzma benjang wonten yaumil qiyamah mugiyo sedoyo engkang rawuh wonten menikom majlis dipun dadosaken umatipun kanjeng Nabi engkang tansah pikantuk syafaatipun amin Allahumma Bapak Ibu Boro Rawuh ingkang kaulah hormati. Sayok tos jejer kau lawan meriki aminangkani wakil sangking bobo kau nun injih bobo kiai haji Muhammad Solihun. Di nek tidak coro wau niku kok disebut kiai haji Muhammad Solihun niki kiai haji Muhammad boten kiai haji Muhammad Solihun. niki waladun salihun nggih niki kawula sowan dhateng panjenengan sedaya sepindah kadhawuhan ngaturaken salamipun bapa kanthi kawula ikraraken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kaping kalihipun Kawlo kadawan pangapunten dhumateng panjen dengan sedaya, Bilih wonten saat wekdal menika bao kawlo botten Waket sowan Lan matur dateng panjen dengan sedaya. Niki Kernten dikirenten kesalahan teknis. dados wonten seratanipun bapa menika acara menika dipun serat dinten Senin. Lah kala wau panitia ngebel nek niki acarane dinten niki. Kamangka bapa kawula sampun dinten niki nyagahi wonten tigang gen. Dumugi mangkeh dalu niki wonten parakan lajeng teras wonten bojo lajeng teras wonten pundi ngoten ingkang setunggal. niki menawi ngayahi mriki mboten cekap pok dalipun. Lajeng kawula ingkang kadhawuhan matur lan sowan dhateng panjenengan. Kinten-kinten pematur kawula dipun tampi Alhamdulillah menawi dipun tampi. Sakjatosipun tugas kula nggih mung mamitke ngoten niku, Bu. Mung mamitke ngoten Pak. Ampun nggih O dereng. <laughs> Namung kawula nggih badhe padus banten, ora mung golek ganjarane lek bekti karo wong tuwa thok. Ning kula nggih mriki ngiras ngurus golek banten kula niati silaturahim dhateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi niatanku kula menika katampi dening Gusti Allah sehingga kawula lan panjenengan sedaya pikantuk ganjaranipun silaturahmi. Niki banten jenenge. Ning biasane nggih Bu. Nek jenengane silaturahmi niku nek wong Jawa lak sok do Pak. Kanthi dilaksanake kanthi cara mer mertamu. Sowan, ngoten Kula tak matur bu Bu Menawi panjenengan Kok kerawan tamu Lajeng tamu ini ku mungkin del mawon beten matur maturan beten ngomong. Niki tamu nih gak oleh panjenengan lajeng tina bu. Bu, lajeng kenapa kita tamu nih Ken wangsul. Pripon, Pak? Tamu sing kendel mawon ajeng Pak. Ken wangsul. Niki kersane kula mboten dusir kalih njenengan sedaya, kula tak matur nggih. Ben dusir. Ning biasane nek mertamu niku lak ya sing domongke sing gak musim, nggih. Nek musim banjir sing domongke ya. banjire nek musim panen ya sing domongke nek musim tikus ya sing domongke niki niki gak musim halal bi halal niki kulong deh tak matur babagan halal bihalal halal bi halal meniku napo to Pak panjenengan mangertos Pak halal bi halal napo ibu-ibu mangertos halal bi halal meiku nopo Bu. Mangertos halal bihalal ini kan apa bu? Niki padahal halal bihalal pun ping pitu likur loh niki. Kok orang ngerti halal bihalal apa niku lah ya. Halal bihalal niku menawi tingali saking segi bahasa. Niki bahasa Arab. rangkaian saking kata-kata halalan bihalalin niki basa arab sing maknane nek cara jowo yaiku halal halal nek kala wingi ki Mbak Srawung niki tasih wonten hak-hak adami ingkang tasih dereng waget dipun halalaken pramilo kanti halal bi halal niki donga koni jaluk halale donga ngakoni lupute jaluk pangapura pangapura niki es pun halal bi halal niki nek coro istilah digawe bahasa niku bu senes ibadah pak niki senes ibadah halal bi halal nih nek coro dari segi bahasa nih Niki panjenengan menawi tindak teng Arab mereka kok tangklet halal bihalal bang Arab betul enten sing ngertos halal bihalal ki apa? Sing enten halal bihalal niku namung wonten Indonesia. Dados halal bihalal meniko adat budaya Indonesia. Niki namung budaya. Namo Buddhaya ingkang dipun lebeti kaliyan nilai-nilai syariat. Lagi, dadi nek nang Arab kono halal bi halal ki apa boten enten. Carokting Mekah mriko kok ana halal bi halal sing anake bisa dipastikan mesti wong Indonesia. Nang negara liya kok halal bihalal halal panitiane mesti nang wong Indonesia. ranten halal bi halal menika budaya indonesia. Ya nek cara jawane halal-halalan. Nek cara cah enomi nek bodoh ki cok do kosong-kosong ya. Ngoten niku to? Nggih no mboten, Mas. Nek pas badan niku pethukan karo kancane kosong-kosong ya. Ngoten to? Niku padha karo halal bi halal. Lah halal bi halal ini wiwet mulane kapan? Estu pun istilah halal bi halal ini kuengkang damel inggih menika Panjenengan ini pun hadratus seh Simba Kiai Haji Abdul Wahab Hasbullah. Pendiri nahdlatul ulama tangan kanani hadratus seh Simba Kiai Hasim As'ari. niki ingkang damel istilah ukoro halal bi halal niku panjenenganipun Simbah Wahab Hasbulloh. Panjenji Simbah Wahab Hasbulloh menika salah setunggalipun piyayi ingkang cerdas, ingkang kreatif. Nisbate ulama niku ya budayawan juga, ya seniman. Salah tunggalipun kreativitas Simbah Kiai Wahab Hasbullah. Mdenika ingkang nyiptakaken lagu Ya Ahlal Wathon. Nek cara tukang rebana niku mesti dhek apal. Apa meneh mlebu nanggonwek angsor, nanggonwek banser niku mesti dhek apal. Ibu-ibu sing derek muslimatan yo wingi-wingi niku nek tengen daerah kula dadak dhek ngapalke. NU tenanan. Ya ahlal waton. Niku nyanyian engkang kagem nyemangataken warga Indonesia kapurih cinta tanah air. Sehingga Simbah Kiai Wahab Asbullah pun damel istilah hubbul waton minal i, iman. Hubbul waton minal iman niku estunipun senes hadis nek cara goleki tengen Bukhari Muslim dengan kitab-kitab hadis lintune redaksi utawa tulisan hubul watan minal iman nih mboten enten niku mung kesimpulan saking hadis-hadis ingkang ngendikaaken termasuk cinta tanah air dados ngurip ngurip negara niku termasuk bagian dari iman Lagi nopo, niki terus damel halal bihalal niku es zaman jaman rumiyin sabak danipun kemerdekaan Indonesia niki Indonesia tasih dereng gadah konsep dereng gadah program rencana ajeng didamel pripun Indonesia keranten ingkang berjuang memerdekakan Indonesia niku wonten pinten-pinten kelompok sing Islam enten sing boten Islam sing orang duwe agama ya ana bahkan Islam mawon werni-werni wonten jam Nahdotil Ulama wonten Muhammadiyah wonten Masumi Perti, persis dan lain sebagainya niki ta berbentuk kelompok-kelompok ingkang -kelompok dereng saged manunggal lajeng simbah kiai wahab hasbullah damel ukoro halal bihalal kagem pertemuan kelompok-kelompok menikah bahas direakan negara kesatuan republik Indo niki kini ora ulama-ulama sing alim sakit saged nyimpulaken ngoten. Ramila nek teng mriki halal halal niki ikatan santri niki ya pas. Niki muga-muga santri niki ya isa ketularan ngalim koyo Mbah Wahab. Ling syarate siji kapok lek dadi santri. La biasani pun Inti pun halal bihalal menikosilaturah, nih, nih, tinggian daerah nih, kiambak niku halal bihalal niku umumi nih, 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 Wulan nih, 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 Ibu-ibu nanti meningi menghadiri halal bihalal tentang bulan Sakban bu, kok mesti nang bulan Sawal keng nopo. Niki tujuan nipun, es tu nipun, halal bihalal tipun wanten akan wanten bulan Sawal niki mboten sanes. Tujuan nipun kagem nyempur ibadah kita panjang dengan sedoyo selami wanten bulan Ro. dawuhipun kanjeng nabi man soma romadona imanan wahti saban gufirallahu ma taqaddama min dambi poso Ramadan kanti iman lan kanti tenanan ngudiri doni gusti Allah mongko gusti Allah bakal ngapuro dosa dosa sing wis keliwat kanggo wong iku jadi dosa dosa nih niku dingapura dosa sing wis keliwat. ning lek dhewe niku nek lek poso kanthi iman lante nanan. maksudte iman karo tenanan ya piye ya esuke iki ya poso tenanan ora mung poso nek nang ngarepe anake thok lek poso ya njaba jero ra mung tutuk karo bolongan-bolongane thok Orang mung jasmani netok tapi rohani neyo poso. Orang mung nahan luwe karo ngelak tok neng ngempet ledo. Gelendeng ngempet ledo. Napa? Nah. Niki sedaya niku nggih tenan. Siang siam kantin jogo perkorosing batal ke poso. Lan jaga perkorosing batal ke ganjarane poso. Dalu dipuntambai ibadah malih. Arupi tarawe. Witir tadarus. Soho dikir ingkang Engkang dipuntampai sedosa dinten terakhir. Wanten bulan Ramadan. Engkang seperlu ngadang tumekani Lailatul tulko. fa insyaallah menawi kiambak nika antuipun siam nika kok ko saestu namung lillahi taala niki jaminanipun Gusti Allah dosa-dosa kita ingkang sampun kapengker bakal dipun lebur sedaya dening Gusti Allah Allahumma ninggih niku bahu dosane dhewe karo Gusti Allah sing dingapura nek dosane sak padha-padha nek dereng wonten ikrar ngapura ngapuronan halal-halalan niki tasih tetep dereng dingapura Pramila halal bi halal niku dipun wontenaken wonten wulan sawal nek dosane dhewe karo Gusti Allah wis dilebur dosane dhewe niki sepadha-padha ya dijalukke ngga pura kersanipun dosa kita niko antawiipun kalian Gusti Allah kalian sesomo niki saged lebur sedaya sehingga kita menika kembali dados tiyang ingkang su kados dene bayi ingkang nembe dipunlah heraen sangking guawa garbonipun ibu nek bayi sing gak tes lahir ni kok gadah dosa nomboten Pak Bu bayi sing tes lahir kok kagungan dosa mboten? No, mboten nggih. Keranten mboten kagungan dosa sapa mawon sing ngorah bayi niku mesti sesana. Misale Bu, panjenengan tangginipun apa sederekipun caket ngoten dilalah niku kaleres lahiran. terus panjenengan tilik niliki eh, tak niliki kae anake Dhek Darmi kae iki jarentes jenengan tilik meriku, terus dilalah teng mriku Yudarmi niku nembe repot lah anake lak yok dhewekan arep ngopani anake kok yo repot liyane terus jenengan nawake ya wis kono dek, na arut ditinggal apa opo, opo tak gendong ake, lati lalakal yang jenengan digendong, niku ngompol, kira-kira yang jenengan dompoli bayi, yang terselahir niku, mangkel na biasa, dan, pebayu ini dibanting, lak boten to, boten, keranten bayi engkang nembil lahir nih kedereng kagungan dosa. Neng misalnya kok panjenengan kok gendong bayi sing umur seket tahun. Nih gendong bayi seket tahun. Nih kira-kira kok ngompoli kali jenengan rambung di banting kira-kira kalau tidak tidak barang gih. Gitu. Nah. Keranten penopo, keranten uang sing saya tambah umur ki saya tambah tuh tuh Pamila ngeten niki, panji wonten suasana halal bi halal wonten wulan sawal niku jarang wong doteng prangut. Nggih mboten? Kula mriki mriki dugi halal bi halal niku wingi nggih dong guyang, guyur, kecuali wong sing untu. Mergo nggih niku, kalian Gusti Allah dosa-nipun sampun dipun lebur, lajeng kita silaturahim panggih sesami, panggih sanak panggih sanak kadang, panggih tangga tepalih niki sampun sami ngapuro ngapuro sehingga kiambak nika sampun mboten kagungan dosa. Kira-kira nek wis dhewe niku ora nduwe dosa yo arep dibaleni nggawe dosa apa arep? Pripun, Pak? iman eman apa mboten nek kira-kira njenengan kagungan pun ngeten mawon tak umpamakake. jenengan kagungan rasukan petra. terus sampun dipun cuci kanthi resik niku kira-kira manah panjenengan menawi pakaian petrak niku ingkang sampun resik niki kena kotoran iku lila napa mboten Eman-eman lho mboten nek kotor Sami ugi kita panjenengan sedaya naliko kiye mbak sampun ibadah wulan ramadhan kanthi saestu dosa nipun sampun dipun ngapura dening Gusti Allah. Kita sampun ikrar kelepatan yun pangun punten kalian sesomo-somo. Kita niko sampun resik. Kira-kira lila ora ar nek arep diregeti meneh. Ya wong kadang jenengane dosa niku nyampar nyandung kok nggih. Cek ora kraosa nggih. Nggih napa Bu? Kados panjenengan kala wae niatan saking dalem nggih badhe silaturahim nekani halal bi halal niat sae apa mboten iki. Ning dilalah teng mriki niki lek jagong jejeran karo kanca kendhele Bu. Lala, omong pun kasiken ngomong saka pribadine hinggo tekan metani tang. niki nek metani tanggane terus ngomong ke ngondro tanggane dosa napa mboten dosa berarti jenengan lek ngaji malah entuk do Ini ya iseh lumayan gawe dosa nangon pengajian ku dikandani meneh karo Mbah Kiai nggih eh terus leren Niku kaya kira-kira mau nggih ana nika sing ge omong-omongan kula ngomong ngeten langsung mak klakep ngoten. Pramila monggo. Kanti bangetan halal bi halal menikah monggo. Kita tepung silaturrahim, Kita sambung silaturrahim kita. Kita tambah rukun, guyup rukunipun. Dumateng sederek, dumateng tonggo, tepalih, dumateng konco. Pramilawan wonten beriki, rencang-rencang santri lan alumni se. Kecamatan Mirit kalian Bonorowo nih, menawi ng ngawon tenaken jam iyahan ni kok sampun pas ni kok minangka kagem ngeraketaen sedaya santri Niki sing, sing dibutuh ke panjang santri niku kudu unjuk gigi aja dadi santri kok isinan mung merga santri iki identi karo klambi koko ketruwi reng terus sarunge wehong l-linting jenengan isin. Niki kudu ketok ke identitas saya wau kata pemature wakil alumni ini jodoh isin niki monggo keranten kenging bu Wantan nih pun perkembangan zaman niki menawi kok santri santri niki beten tetep tenggen kesantrian pun, pak insya allah dunia niki bakalan badi cepet risak Ana sak niki kok santri wis ra kumpul karo podo-podo santri. Lah lek arep mudzakarah, lek arep matlaah kitab terus kepiye? Wong kadang sak niki jenengane santri lek mondok ya suwe telaten lek bukaki kitab. Malah sing sering dibukai, nah, riwayat Hadiratuh Syekh Simbah Kyai Haji Gugul. <laughs> Padahal informasi-informasi saking sosial media niku dereng tentu. Dados dereng tentu leresipun, sanadipun tentu leres. ka ilmuan ilmu ilmu agami ingkang leres sanatipun ingkang sambung dumugi kanjeng Nabi dumugi Gusti Allah nggih menika namung ilmu ilmu ingkang dipun kaji wonten pondok-pondok pesantren kitab-kitab kuning kitab-kitab para kiai jaman biyen niki sakniki ya panjen bener njenengan buka Google ngono fathul muin sing kiku nggih anak tuhin bahkan kitab sing jenengan dereng tahu weoh pojo aneh diketik tim beriku muncul nggak mangkeh ising saged dipun pertanggung jawabkan pramila Monggo mekah menawi kanco-konco santri niki kita tebade ilmu nihpun tu mancep konco-konco santri Niki engkang dipun udi nggih menika kemanfaatanipun ilmu niki monggo aja ngasik do nyebal seko komunitas saka jamiah san santri Dawe kanjeng nabi ngeten Inna allaha la yajma'u ummati ala dhulalatin. Wa yadullahi ala jama'ah. Waman sadda sadda finnar. Jadi gusti Allah iki ngumpul lagi umat kanjeng Nabi Orang ora Arab disasarke. pitulungane gusti Allah niku cenderunge wonten kelompok kelompok wonten jamaah jamaah. Sopo wongi kok mencil mengasingkan diri mongko besok bakal kepencil bakal terasing teng neraka naudzubillahi min dadi saiki nek cara ana santri kok ora gelem mlebu ismiku santri mriki insya Allah, arab ora ana gunane nek nek kok tasih kempal niki fa insyaallah mangke ilmu panjenengan engkang pados wonten pondok pundi kemawon Likifah insya Allah bakal bade manfaat. Jadi kuncine para santri, Mana bade manfaat ilmunya, Ini menikah, As-sabat bil mudakaroh. Ketepani ilmu iki Iso digayuh, Kanti mudakaroh, Ngiling-ngiling, Musyawaroh, membahas ilmu-ilmu ya corok gampang aneh kanti matla, ah bukai meneh kitape arpong ngalimo koyo ngopo nang pondok pintero tukang ranking si jinang kelas Ning kok bali terus wis satu tahun bukai kitabie fa insyaallah ilmu ne bakal cepet lunturi Ini pertama Ingkang kaping kalih mboten cukup mung muzakarah talaah tapi ingkang dipun pados dening santri inggih menika keberkahanipun ilmu. Ingkang nomor kalih al barakah bil khidmah. ilmu iku iso digayuh hidmah, khidmah lumadi maring guru uga lumadi maring ilmune. Jadi <koh> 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 kalih guru nggih isih sambung. Misalnya gurune kok wis seda ya karo duri guru ya isih sambung. Karo ilmune ya khithmah, duwene ilmu sepira ya digunakake, diamalake iki jenenge khithmah bil ilmi. niki monggo. Dadi nek cara santri saiki sing isih nang pondok, Bali ya do digunakake ngilmune. Aja terus nek Bali suka pondok dumeh prainan terus pecicilan. Niki biasanya santri krana dikungkung nang pondok ora weruh ngendi-ngendi Bali malah do pecicilan. Santrine ilang. Padahal Gusti Allah kan ngendika wala tamsi ardi maroha. Nekulak podokarun nek coro jawani, coro digasar ke ojo pecicilan nang dunyolak ngotan. Dokon sing santun. Niki monggo, adape, teng pondok, diterap ke tenggen masyarakat. Sebagai siar kita, ajak-ajak dateng masyarakat, Niki lo pondok, niki lo pesantren, niki kato sengetan. Nenek jenengan kok sampun boten puren kelampai. ngamalakan ilmu sangking sekedik. Niki mangke fa insya Allah masyarakat niki badem boten nyengkuyung datang panjenengan. Engkang kaping tiga inggih menikok anafau birido. Kemangfaatani ilmu iku kuncine nanggon ridone guru. dening kanca-kanca santri sing isih do mondhok aja pisan-pisan gawe kuciwani bapak guru. Ya nek misale wis tuwuk, wis cukup arep boyong ya tetep ngenteni ridone guru. Lagi jal panjenengan padosi kira-kira sing bedal saka pondok do kasil nopo mboten. ya mung do mbuh. Yang nang desa nya yang Nek soko pondok niki bali neng bedal, Nang desane nya yang bedal. Mungkon khotbah nang masjid, Ya alasannya ya loroweteng. Enten nang no, beten niki? Nik undang ditulungi, Mesake santri singkong. Pramila monggo. Kersanipun kita nika ke waket, Sempurna, Anto ipun pados ilmu monggo. Kita latihan monggo silaturrahim, dhateng masyarakat. Nah, niki minangka ngamalke ngilmune. Nggih napaoten? Lah mestinipun nek cara silaturahim niku sing sempurna kuwi ya ngenggo tata carane silaturahim nggih. Silaturahim niki enek aturane. Supados silaturahim niki saged sempurna Nambahi raket Lah aturane kados pundi? Ya, nek ba bojo wadon nek ngeten bodhongki nek Arab silatura Rokim yo sing pertama kali diujungi dijalui Ngapurayo garwakakunge niki jenenenge urut-urut niki kira-kira ibu-ibu kalau wingi sampun nywe ngabuten kalih ingkang kak, kakung nawa dereng Bu Pak panjenan sampun dipun suwuning apunten kalian ibu-ibu Pak Lho bu enten semunggal dereng, Bu. Estu Bu, sampun nyuwun ngapunten napa dereng? Oh. Pak pun disuwuni ngapunten. Oh. <laughs> Niki kula mboten adu-adu, kih riyen. kudu objektif nggih, pandangane niku aja yo. Nggih cara dereng enten sing nyuwun ngapunten kalih garwane mangke sak bakdanipun pepanggihan menika panjenengan ndang nubruk dengkule kakunge. Maksudte priye? Ya nubruk ya Pak, ngaturaken kelepatan, sedaya kelepatan kula nyuwun pangapunten ngoten orang, yo terus lek nubruk lek arep nggendoli njaluk dhuwit wis biasa bendina lek. Nggih napa Nah nek nisbate anak ya sing disuwuni ngapura sing disilaturahim sing disowani pertama kali ya wong tuwa. Dadi anak niku nek cara tenggen dawuh niku ana werna loro. Jadi anak bin nasab, karo anak bil ilmi. Dadi wong tuwa iki ana sing wong tuwa binasab nek cara bahasa kerene menurut Pak pemerintah kecamatan niki ayah biologis. Niki bahasa pemerintahane, bahasa kedokterane, bahasa kesehatan ayah biologis. Neng ya ono sing anak krono ngilmu sebab ilmu. Jadi wong tuwa niku ana sing sebab ilmu, yakni para kiai, para guru-guru kita niku nggih wong tuwa kita. Dadi menek minongkong niki kok anak gitu, anak nggih kita ingkang dipun suwani ingkang sepuh-sepuh rumiyin. Bapak Ibu menawi tasih wonten kita suwani, kita suwuni pendonga. Menawi sampun boten wonten niki ya dodhi ziarahi ning kuburane. nek ajeng bodo nika nggih wonten perpegan menapa boten Biasanya na ajeng bodoh, terus enten budaya bersih, nopo badan, Doteng makbaroh, Doziaroh, dateng leluhur. Niku tujuannya Ngertas nertas panjenengan nopo. Nah, niku lah es tunipun lah, minongkos silaturahim pun jenengan kalian poros sepuh hingga sampun seito. Nopo kronom bagiyain biangki orang-an orang. Ndawoh ke nek kuwi muni, Ndawoh astune yuk termasuk silatu rohim birul wali. Dan tadi yus tokoh budaya syong ono, yus muni berseh. Aku yuk kok berseh nang kuburan barang toh nek arah bodoh, ayung jaman bian mbah-mbahku yuk ngono, ngerang ngerti dalile. Gino badan? Niku cara badan langsung badan kitang jenengan badan ngertos dalile, ora ngerti ngilmu neneng wis ngamal. La nah, cara aku, aku manut Mbah Kiai-kiai mbiyen kae. Niku ya oleh Termasuk e muga-muga ditung ngibadah. Ning niku jenengane silaturahim ki aja mung sing enom kon sing sowan sing tuwa tho. enom sowan sing tuwa minangka njaluk berkah dongane Engko gentenan sing tuwa ya merlokke do nileki sing enom minangka rasa welas asih. Adujo rumangsa muni ademe tuwa dhewe terus ora gelem silaturahim. Aku ah, mono wong panjenengan nang tuwa dhewe sak gogok ngomah kok lak do ditekani sing enom Niku rapas pas jenenge nek ngoten niku lek silaturahim ya ora. sempurna. Dawuh Kanjeng Nabi la takun kal Ka'bah. Tuzuru wala tazuru. Sirah kabeh aja kaya gelem ditileki ning ora gelem tilek. Panjenengan sampun nate tumun Ka'bah rohim nang mirit. Ning tiyang mirid mriki sing nate weruh kakbah pinten mawon? Lah. Ning Ka'bah balik cilik mriki napa ten? Mboten tho? cara Ka'bah kok malah kira-kira ora karang karuan mriki. Niki. Dadi nek ki imbal balik, nek wis disowani ah tak nekani. Kagem ngeraketaken pasederekan. Niki. Dados wonten wonten napa aturanipun silaturahim niku pun sempurna silaturahim wong sugih karo wong ora duwe ya ana bedane aja dipadha nek wong sugeh, silaturahim nanggon wong orang, orang duwe ku kudu netepi sifat rahab napa Pak sifat rahab Ning nek wong ora duwe kok silaturahim nanggen wong sugih kuwi kudu netepi sifat perwira. Contone ngeten. Misale ning mriki niku enten Pak Kaji Darani paling suge, nang desa mirit mriki. Wah niki nek bodho ya pancen ora badan, mriki Pak nggih. Tanggal setunggal thok nggih tapi nggih. Napa sesasi seminggu. Oh, nggih meh sami kalenggen kula. Nek ngen kula niku sawal bodho kabeh. Nyatane tekan tanggal niki nggih ta senen mawon wong do ujung. Niki misalnya Pak Kadidaroni niki wong paling sugeh, nang desa Mirit mriki. Terus silaturahim nanggon Wi Darno sing wong ora duwe. Ya jenengene wong ora duwe niku ya omahe oh ya bentuke ya mung saka gedhek, gede ngertas Pak. Nam-naman pring niku lho Bu. Kadang niku nek wis lawas ora mung kena ge mlebu tikus. Kadang ping mlebu kucing sak sing kucing das ireng wae iso mlebu kadang. Ya jenengane wong ora duwe iki kadang perabotan iki ya sak anane nggih. Anane ya amben pring sing gladake gelar. Ambene wae sing sikile sing siji pojokan wis pangan raya wis rada meyak mayik. nek dijagongi yo kadang nek ra bejo nyepit nggih enten tasian bu niki mang matur kalian bapak kecamatan niki ini berarti termasuk RTLH rumah tidak layak huni niku undang jenengan lapor ke dengan kecamatan mriko mangke kersane untuk bantuan RTLH nggih pak nggih nah Nika pun nggih ngoten. niki kok dilalah Pak Daron niki si sowan silaturahim tengen Kang Darno sing mboten niki kudu netepi sifat rahat. Misalnya, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Wah, Mas Kaji. Biasane nek wong ora duwe niku nek ketemonian wong sugih lak ya gupuh geh. nih gue nih dipinaraki, di pinara king lo yo toko seng lek jagong seng mantep murah sahabat di kecepit mongkon jengkang monggo mas kaci panjenengan kalau atur di pinara namung gisa awan teni pun namung atas makatan nih kau panjen tiang buatan gada oh, yo rapo po itu malah kursi kong nabo amben kong ini angel gule aneh, Rakyat tunggu rotok kecepit beringas beringis tekor rasa kini ini kucingi rahab Kok misalnya mangke dipun sukani pasugatan dipun suguh. Ya biasanya nek jenengane wong ora duwe nek suguhan nek ya saanane to nggih. Bodho karo ora bodho ya padha wae. Anane ya mung kimpul beneman. Kimpul apa? Mbak? Bakar. Nah, bodho karo ora bodho padha wae anane ya mung kimpul bakar. prabotane sing gawe nyugoki niku ya ora kaya wong sing duwe. Wong kadang gelas wae ya anane cangkir sing ganthelane wis do patol kabeh. Nampane ya piring cuwil pinggire, panjenengan ora duwe. ya mung teko kimpul, ba. Bakar misale kok ditawani monggo Mas Kaji, panjenengan dahar monggo nika. Nggih namung wontenipun nggih namung ngoten nika, panjenjing mboten gadah. Ya sing Rahab, toko dintek ke, kimpul bakar ku. Ya uskong ini, ki, sing angel gole panganan sing angeni, malah kong iki Corok wedangi kok wedang murni? Ngertas wedang murni, Pak? Yes, toko putih bening, lorawano kancane belas. Ini ya toko dintek ke, ragetong nyekeli, cangkir iki rada kecocok-cocok. Raketong kole dahar napa kumpul bakar niku rojak gatel niku teng mriki teko rasake panjenengan mateng. Niku jenenge ra rahab. Ning meneng niki nek pun disowan ingkang Darono ingkang daro, niki lajeng terus ngomong karo bojone. Yo Mak, mbok dhewe de, ndak genten sowan nanggon Mas Kaji Darone kae wong priyayi sugih priayi agung kok yo wis perso tindak nangkon dewi, dewi nek randang rono ya ora kepenak. Nah niki mangke darno niki nek silaturahmi penting ngen Pak Kaji Daroni niku kudu netepi sifat perira. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh kene no. Wis tak arep-arep kowe iki. beneran. Ha nah, biasane nek jenengane wong sugih niku lak ya apa-apa duwe nggih. Omah oh, ya magrong-magrong. Jubine wae mengkilap. Ngeno mboten? Prabotane iki yo ora mung cukup siji loro, padha Niki wae ora mung sakwarna, padha nang rada jero kae meble regane larang 17 juta. Sing rada krene sing rada luwih murah 7 juta setengah. Ning wong jenengane wong sugih. Kadang jenenge kursi antik, kursi pring ngono ya dituku gawe pajangan. Lah niki mangke kok corok Darno niki kok kok di, manggake dikon jagong karo kaji Darani niki ya lek milih ya tengak-tenguk milih kursi pring iki. Aja sing kursi sing empuk. Kene no, ora nang kono kuliah ndak kadowan. Lek jupuk-jupuk sampun Mas Kaji ya. Cara ditawani wis teng go kono kuwi wis ngolah-olah. Alah mriki kemawon kras kaji. Ah napa to? Ah mangke kula nek kepengin wong mboten kiat tumbas. Wong nek cara ditawani panganan ya rono iki na ono di ayo dicicipi. panganan lek wong sugih lek warna-warna niki wong kadang sak supermarket sak maceme panganan dituku kabeh to. Niki ora ditawan-tawani ya, nggih sampun. Ayo iki, iki gecepan tamu, aja sini isin Sampun, Mas Kaji. Niku mangke nek kok Darno niku kok netepi sifat perwira. Mangke mangsane wis pamit, nggih nyuwun ngapunten, Mas Kaji. Gandheng menika wektal sampun sak untawi siang, lo cekapaken semanten kemawon, kula nyuwun pamit. Keriyen, Pak, niku gek ngomongke Darno. Kula dereng ajeng pamit. Niku mangke Mas Kaji langsung muni Ibu. Ngundang garwane. Nggih, Pak. Kae jebokke kerdus nang mburi Kagem nopo, Pak? Lha kuwi panganan kuwi wadahke ngono. Engko digawakke Darno kuwi mau kit mau tawani ra gelem jipuk, mbok menawa isin bopeke ewu. Engko ben dipangan nang omah karo anak-anak e. Alhamdulillah. krana netepi tata krama silaturahim mangkat ora gawa apa bali nyangking werna alhamdu waneng kok diwali, wong ora duwe medhayoh nanggon wong sing sugeh, kok netepi sifat rahab ha? niki sulaya niku misale dereng dimanggake lus nyuk-nyukan jagong nanggon kursi sing paling empuk karo dicot-cot Wah kok <tuk> tenan ya, kursine wong sukeh iki diconcot. Durung dit manggake ditawani ya wis toples bukaki lajai pangani kabeh. Turahke setengah toples kabeh. Niki mangkih niku nek cara kok misale Arab arep silaturrahim rono meneh niku mesti. Mangkih Pak Kaji Daroni niku langsung ke, pat tekan nggon latar ngono urung notok. Oh mas konangan Pak Kaji Darni langsung kancing lawange. Takoni karo garwane, "Aking napa to Pak kok diganjing ya, ya niku Darnol ajeng mriki. Wis menengae garong kae." Niku krana mboten tepi tata tertib silatur. Pramila monggo ganti pengetan halal bi halal silatur rahim niki monggo kita ajar saka sithik kersani pun silaturahim kita niko tambah rah. Kalau wau sampun tibun ganti kaken kan, jangan silaturahim gyo gawan piro piro hikmah piro piro fadilah termasuk enjembar ke rezeki. beten. Panjenengan percatos no beten menawi silaturahim niku sakit jembar rizki. Pak percatos no beten. Jenengan wau wow, tindak mriki niatan napa no, Pak? Silaturahim. Wonten riki panjenengan nggih dipun sugati di, Pak nggih. Niku panganan niku nek cara teng dalem nggih enten napa no, mboten niku? Mboten wonten nggih. Keranten panjenengan tindak mriki lak nggih teko rasan ra ketung napa niku unjukan sing tinggen plastik cilik niku. Niku lak ndak mboten jembar rejekine ngoten. Lha jenengan kok wau kendel teng griya mawon ngunjuk, punjukan napa niku? Apel. Sori, apel. Ayo rekoso lek arep golek. Wong niku golek kudune pasar Rembon. Nang toko-toko mriku ra patek ana. Nggih Nah, niku jenenge jembar rezeki. Malih saged dipun buktikaken keranten kita nika sering silaturahim, saged jembaraken rezeki. Misalnya, tiang mriki niki kok dados petani. Eh landur pari iki kok anane ya mung dikusen Dilalah nek pas gak apik ora dikusen ya dikirim ba. Kirim nopo, Pak? Banyu. Banyu niku ya dibutuhke ning ya sakcukupe nek cara kok dikirimi oke okay, akeh okay, ya. Moh nggih. Lah niki dilalah njenengan silaturahim tenggen wit cok Tenggene sanak sih kadang terus teng mriku cerita-cerita kang gek nandur apa alah aku iki biyen yo anane wong pari yo ora tahu kasil aku yo wis tahu ngalami kan, nek mung kaya ngono kuwi aku saiki tak jajal orang mung cukup nandur pari thok kalau kala pari yo kala-kala palawija yo kala sayuran Ale nandur piye ya alhamdulillah juk ono kasile ya alhamdulillah kanthi tak seling-selingi kuwi ya ono kasile nah, terus jenengan gandeng omong-omongan terus tiru sing wingane ora patek kasil nandur pari terus tiru-tiru kancane melu ka jembar rejekine napa Nah Silaturahim kena gawe ndawakke umur Niki nek cara digawe bodhon-bodhonan ya pancen pas. Wes toko sak niki niku lek Kanjeng Nabi niku wis ora sah dadak tafsir sing warna-warna teko dinalar ngoten mawon wis nggih bodoh bodhon-bodhonan. Niki pancen bener. Silaturrahim niku ndhawake umur. Pokok jenengan niku tasisok silatur silaturrahim mriki mriki ora bakalan mati, Pak. Leres. pon tahu roh jenengan pocong silaturahim ronor ini pokok kok silaturahim ora bakalan mah. nah ini corok gawe murut bodoh bodohan nenek santri kok murut bodoh bodohan ya kebangetan paling ora ya nek ngaji nang ya yo wis bukhori mahali barangnya ya, aku tuh soalnya nafsiri Pribon tafsirane dawa umur niki nek cara kok muni didawake misale jatahe sewidak telu tahun krana silaturahim dadi puluh tahun ngeten niki mangke ajeng bertentangan kalian dawuh Gusti Allah sing Gusti Allah niku sampun netok nentokke ke umur umure menung menung so, nek wis pancen wis ditakdir sewidak telu tahun ya sewidak telu tahun lah pripun kok iso ndawake? Maksudipun anten ingkang nafsi dawane umur niku mboten tambah nih, namung tambah berkah manfaat umuri. Nah, enten sing nafsi ringotan. Misale ngeten, panjenengan sakderenge tepang kalian ikatan santri mirid niki jarang silaturahim. lan jenengan terus sakniki nderek ikatan santri mirit. lan bono rowo niki njok aktif niki panjenengan setiap wonten kesempatan pertemuan merloaken nderek niki lek tambah umure umure jenengan tansaya manfaat tansaya berkah tambah api Niki mangkeh nek jenengan sedo tekan umur sewidak telu tahun, niku tasih dikenang kalian tiang-tiang sing tasih sugen. Wah kayo pak Kae nanggonwik jam iah jan srega pepol, jasane akeh krono srega pede e eh, jam iah, tewisih urib tekan saiki. Tadi jenengi walaupun pun sedo, jenenge tasih dipun se, niki nyukdowo umure. Kata si Mbah si Mbah Kiai rumien. Niki, saat niki lah tasih dipun pireng ke, asmoni pun ke. Mbah Kiai hudari ini kulit setel tahun pintan sampunan. Pitung doso enam, gangsal. Saat niki panjenengan tasih mireng nama mbak sebutan Mbah Kiai hudari. Tasih sering disebut ke. Nah, niku sing jenengane dawa umure pramila monggo silaturahim niki niki monggo kita sengkuyung sarang-sarang kita lestare akan. Indonesia sakit aman tentrem niki keranten enten budaya halal bihalal nih keranten sami guyub rukun niki benten kedadosan nih kalian ting Syria teng Palestina. Karena mboten wonten budaya-budaya ingkang kan arif ngeten niki. Mriku gampang dipun pecah belah. Nah Indonesia saat niki alah sing pecah kono sing kene tetep isih ana. Gini mboten Seng pecah partai politik pecah neng wong ismiko niku ora berpolitik ya guyo brukon nang kene mung silaturahim li la ikalimatil mung le Arab do siar agamaning Gusti arep do nyekeli ilmune Gusti nah niki dadi dipecah belah ya mboten isa sehingga iki ambak niki tasih guyub rukun kempel niki ingkang dadosaken kita nika tentrem ayem aman negarane kiambak le ibadah dateng Gusti Allah saged jenjem ha Niki pertemuan kok ngoten niki nek teng Syria Amerika, wis ketar-ketir engko kira-kira ketiban tates apa ora ya lak ngoten oh, kadang pertemuan ngoten iki wonten bom liwat bleng bubar gabay. Mang jenengan matur kalian mbah-mbah sing pun sepuh-sepuh riyen. Zaman penjajah niku ngibadah ya. Hah, eh, rekaos Niku matur-matur Mbah -matur Rien. Rasanya tidak penjajahan. Misto. Zaman yang rata wingi Orde Baru ini kumawan, ini kumawan cerona kumpulan-kumpulan ini panitia yang pusing kok. Lihat nang kecamatan di samping pitulas gih pak. Jalur izin. <tuh> Saat ini kimbatan. Saat ini pengajian-pengajian, pokoknya yang tertembusan dengan polsek, dengan camatan... nih kita ajeng silaturahim, nih tanda tangan, wis <tuh> beres, Nih ya, ibadah ayam tentremu mboten Nah kita melaksanakan ibadah datang gusti allah sakit jenjem ah, ayam niki fadilahipun silaturrahim silaturahim tur ingkang nami nih megot pas seduluran niki ancamanipun pun allah sangat sangat nemen. Jadi gusti allah bakal nyik Sok dateng wong sing sok medot pas sederean. Niki ancaman ibu nti nang neroko. Nak udu bilahimin. Niki zaman rumien wonten cerita. Niki kulo mau ngajeng cerita mawon gue. Niki kulo nate bika bika tengen kitab niku kulo lali jenengi kitab apa tuh ya. Niki enten cerita ngeten. jaman rumiyin niku wonten kakang Ngadi, tunggal kandung Dan iki salah tunggal wekdal sak bakdanipun tiyang sepae nika seda niki terus do congkra teng mriki wonten mboten kakang adi kandung congkra wonten Bu mergo apa Bu Kenapa nah, pak? Warisan. Kok persis kali yang cerita ini Berarti ini kena coro ono kok sedulur kandung, sedulur tunggal ringkel kok. Congkrah merga warisan wis rausum. Zaman bien 500 tahun sak kepengker ini pun tidak dosan. Kok saiki -sa ini saya -sa ono meneh berarti wis rausum niku ini? Seketinggalan. Ini kira-kira Arab diteruskan orang congkrah. Wong ramutu ngono wis ora jaman iki kok isih diteruske lak ngoten. Niki estu kalih kakang adi tunggal kandung niku congkra mergol warisan. Dadi sing kakangne iki rumangsa so tuwa ora patek trima karo adine. Dadi kudune luweh okeh rumangsa so luweh tuwa. Ha niki adine niki dungkre kuwkrek wae to nek adine niku apik wong to ahli ngibadah. Ning bendina disatroni wae karo sing pernah tuwa iya merkite. Suwe-suwe ilang kesabarane. Terus suatu saat adine ngeten sanjang kalih kakangne, "Wis, Kang. Nek krana mergo warisan sampeyan karo aku saiki wis beda, wis ora wis ora welas meneh. Wis ora seneng maneh." Wes bagiyanku kok peken kabeh. insya Allah ora mergo warisan iso digolek. Aku iso-iso golek bondho liyane saka warisan. Ning Kang. Mulai saat iki, awakmu aja nyeluk aku adi lan aku ya arep ora nyeluk sampeyan kakang. Mergani. Terus adi ini ku kisah teng Mekah. Teng mereka ini ku nge sergap ngibadah. Kiambake lajeng nyambut damel teng mereka. Omah-omah teng mereka kekeluargaan, keluarga anting mereka. Lek ngibadah saya. Sholat, sholatnya sholat, yo jamaah nang masjidil haram. Lek ngelakoni poso sunat yorat telat, Lek sodakoh kendel. Lek tetulung ya rapamprih. Niki Lari ini ku, ini yang adi ini ku peseduluran. Lajeng salah setengah lemak jalan, ini ku pendamelan ini. Lari ini ku, ini setengah jeneng ini, ini kitab ini ku rojulun. Ini setengah jeneng ini, Abdullah. Lekang dolah, ini ku pendamelan mekah ini ku, nampi titipan sangking pedagang. Ini ini mekah mereka kan kathah pedagang ingkang sangking luar kota. saking luar negoro sami dodagang teng kota Mekah. Ya kaya yo wong Kebumen nika. Kadang ya dodh lungonang yoja teng mriko nyambut gawe dagang nggih ta? Nggih mboten. Ana sing donang Jakarta, Biasanya sik dono napa Kadang-kadang. Niki teng mriko nampi titipan salah setunggal wekdal wonten pedagang ingkang nitipaken barang keranten badhe urusan wonten negarane. Estu dipun titipaken, dipun tilar nek cara kene ya mudhik ngono lah, nggih. Nah, apa-apa. Lah -apa. sak bakdanipun rampung urusan ni pedagang menika wonten negarane lajeng wangsul mendhet titipan nika. Terus swane niku dening Kang Assalamualaikum. Waalaikumsalam sing jawab suarane beda wong weda. jebule bojone Kang Dolah. Terus tanglet krana sing nemoni bojone Kang Dolah. Kang Dolah wonten yu. Kang Dolah napa dereng kepireng panjenengan. Ha pripun to? Kang Dolah niku digang dinten kepengker sampun kapundhut dening Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi perlu panjenengan napa? Nggih kados biasane Kang dolah niku biasane sok nampi titipan barang. Lah niki kula wingi sak derenge wangsul teng negara, barang iki kula-kula titipke teng Kang Dolah, niki kula sampun rampung urusane ajeng mendhet barang titipan kula. Bojone lek ngendika, "Wah, menawi niku kula mboten mangertos." Wong Kang Dolah niku mboten nate ngendika kaliyan kula babagan damelan. Ora kaya wong mirid, gek dadi bayane lek rembugan karo bojone sing wernu entuk bantuan ya di merga pengaruh bojone dipotong. Kok guyu? Enten apa? Nek niku mboten saking denek amanah niku langsung mboten damelan tanggung jawab iki mbake mboten disanjangi kalih garwane. Wah, nek niku mboten ngertos salah bingung, mongko niku dagangan modal, wah ini nek ora bali ora sido dodolan meneh. Arab golek utangan ngendi? Catetane nang bangkur UMKM wis akeh banget. Angsurane yang engko nambahi mblet ke ngoten nek wong mriki. Ah piye ah, terakhir niku wah saking dene mumete terus sowan Mbah Kiai teng Masjidil Haram. Wong mriki nek mumet banget niku nggih sowan Mbah Kiai Abdul Mufti. Nyuwun ketingkasan. Mungkin nombor itu Ya masyarakat itu kadang-kadang bahagia ini. ya ini itu biasa ini. Ini tidak bisa dikaitkan dengan tingkatan yang lain dari kiai ini. Ini Jawa itu biasa. Itu suan bahagia ini. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mungkin ini kan apa. Kepala matur bahagia ini. Terus ini juga warna-warna. Masalah ini. Terus karo bahagia ini. Tidak pun tidak Oh ini baik. Saiki nek awakmu gelem nglakoni iki awakmu poso telung dina. Engko maca sak jerune 3 dina iku awakmu maca iki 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 iki. Engko nek wis rampung awakmu mara nang sumur zam-zam. Terus kok undangan wong iku sing kok Biasa nih, iki nek karo Gusti Allah wong iku kok dipapaki nanggon panggonan sengkep pinak suwarga ya. Iki biasa nih jawab suka kono, Pastu niku tiang niku terus ngelampai nopo sing dingin tiga kiai mbak kiai sak bak pun rampung ngelampai kiai mbak is morot yang sumur zam zam terus celuk celuk kang dola. Enten kang dola nih. Kang dola niki berarti nek tak celuk niki dengan sumur jam-jam berarti ahli swargo niki nek jawab nek seorang jawab menawa ora katut ning swarga Kang dolah Niki ngasek wong wangsul mboten enten jawaban niki tiang niki terus mikir Mbah niki iki tenanan apa ya mung etok-etok to ya apus-apus nyatane tak celuk ngasek telake are pedhot ora ana jawaban. Ah matur Mbah Kyai maleh. Piye Kasil? Mboten Mbah Kyai jan-boten enten jawaban. Mbah Kyai kendel masyaallah. Ndak iya ya. Kok ndak ya pripun Mbah Kyai wong iya. Ora, aku ki terus kepikiran karo sidolah kuwi. Ndak ya ora isa diceluk saka sumur Zamzam. Nek ningali ibadahe kang dolah iki ngerti dewe ta. Ha nggih. Nek ndak ya arep saka sumur sing siji ne ya. Ah sumur pundi to Mbah Kyai. Iki jajal sak iki ngene Awakmu kok lakonana meneh sing tak omongke wingi kae, terus engko awakmu mara nang sumur burgus. Engko kok celuken saka kono. Nek panjeneng uwong iku kok karo Gusti Allah nembe disiksa. Dikeki siksa di. Sek sok karo Gusti di Allah diceluki saka kono jawab. Ngoten bagi, ayo ayo jajal sejalan jajalen. Estu lampahi malih terus badan ning lampahi iki ambake malih. Mara teng sumur burgus. Diundang malih. Kang Dolah niki ahli neraka niki sing Sumur burgus kok. Kang Dolah ping kalih dereng enten jawaban. terakhir tak ping telu sunate kanjeng nabi ping telu Kang Dolah Niku dursana jawaban Nopo, Bahasa Mbahasane jawaban muni napa sumur niku pedagang niku wis lali karo barang sing arep Kok iso terus malah takon-takonan Kang Dolah nu Kang, kok iso sampeyan nang kene ke kepiye? Yok sampean saiki kabare piye? Kang Dolah terus jawab. Wis ngerti ya, Dek? Masya Allah aku saiki payah. Wis loyo, serasa apa-apa. Mergo disiksa so karo Gusti Allah. Wah, ndak iya nek sampean disiksa so karo Gusti Allah. Sampean ibadah ora ana sing nandingi kok ngono. Lek ya kendel lek tetulung tanpa pamrih ibadah sunat ratau telat ibadah wajib apa meneh iki ya Gusti Allah ora ngekii ganjaran niki dijawab kalih Kang tula. ngerti ya ngibadahku sing ngono kaya ngono mungguh kae mungguhmu ku apik ra sing nandingi pirang-pirang tahun sing tak lakoni kae karo Gusti Allah ora sing ditampa lah mergane kesalahanku mung siji merga sak aku megot pesoduluran saka kakangku ibadahku sing tak lakoni ora ditampa kabeh karo Gusti Allah mula aku saiki karo Gusti di Allah dipanggonke nang kene iki disiksa so karo Gusti di Allah naudzubillahi min terus niki Kang telah pengen jipuk titipane ha iya wis nang kono isih ana nang lemari pojok ndhuwur kae engko ngomong bojoku estu diambake bakdo ngoten niku kalih denger-denger kang dulah kok iso disiksa so. niki maro nang sedulur nang kono bojone niku estu barangin kita tasih pramila monggo niki jenengan percaya mati ora percaya mati niki kisah niki monggo kita pendhet hikmahipun nek jenengan tasih dereng percaya kok bukti'ke mawon lek do jotraan lek do cungkra karo sedulure terus ki engko nek nang kuburan ra gebuk karo malaikat jenengan tangi golek kula meleh-melehke -mele kula pripun <tuk> kira-kira isare diteruske nopo lek do cungkra karo sedulure lek do mungsuan karo tanggane pamila monggo kanthi silaturahim niki monggo kita raketaken malih pasodherekan kita sambung malih ingkang rumiyin sampun kapedhot mugi-mugi menika tansah dipun tambi dening Gusti mugi-mugi kita sak bakdanipun nika tambah kenceng anggenipun ibadah istiqomah anggenipun ibadah Putra wayah kabaringan salih lan salihah saged syukur-syukur purun ngaos wonten pondok pesantren nerasakan ngrasaken jam'iyah ismika niki fa, Allah menawi putra-putri kita panjenengan sedaya anak turun iki mangke salih salihah kita mbijang ingkang badhe panen wonten alam sak pamangke ados niku kemawon pamatur kawula mbek menawi wonten kirang langlang langkungipun nyuwun pangapunten wong jenenge ya mung wakil wakil niku enten sing ngistilahake awak karo ndase ora katut kamangka pulu niku nang ndas krana ndase ora katut ukara ne akeh pun niku kemawon mugi-mugi wonten dina lan manfaatipun mangke minangka doa kula suwunaken dumateng Simbah Kiai ya, Haji Abdul Mufti kanging kawula cakapaken semanten kirang lan rekungipun nyuwun pangapunten hadan Allah wa iyyakum ajmain tsumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh لبتغاء مرضة الله ولشفعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وإجابة المسؤول الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير عليهم من الضالين رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين بسم الله الرحمن اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم رضي الله تبارك وتعالى كل ساداتنا وان أصحاب سيدنا رسول الله اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجد الكريم عظيم سلطانك اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله اغفر لنا ذنوبنا يا الله اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا الله وذنوب ابائنا وامهاتنا واجدادنا وجداتنا وابنائنا وبناتنا واخواننا واخواتنا واوسادنا ومشايخنا مشايخ ما مشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات Wal Muslimin awal Muslimat Allah ya imin humal amat inna kala kulli syaing qadir, loh ma sabitna bil Islam, wa sabitna bil iman, wa sabitna bil taat, wa sabitna bil taubah ya Allah. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات Min jamil khairati bilhayati abad dan amad Allahumma inna nas'aluka dawam al-afiyah wa salamata wal maghfirata wa khatimah lana umurana ya Allah Yassir lana umurana ya Allah Yassir lana umurana ya Allah Umurat dunya wal akhirah Umurat dunya wal akhirah أمور الدنيا <سؤال> والآخرة <سؤال> برحمتك أرحم ربنا قبل <سؤال> هَبَنَا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرات المتقين إماما رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ويؤمنا بي ما الحساب ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إلهي يختمنا من منك بالخير ويا خير الناس برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك العزة ما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته